Halo, assalamualaikum bolo-bolo. Nah, kali ini aku arep cerita apa? Cerita tentang awakku dhewe ya. Kali-kalikune aku mulai ke Hong Kong tahun berapa? Aku mulai masuk Hong Kong tahun 2011. Itu pertama aku masuk Hong Kong. Apa duwe pengalaman di luar negeri? Saya tidak punya pengalaman di luar negeri belum. Aku terinspirasi dari temen ya. 2011. Aku 2010 kuwi terinspirasi dari temen. Aku kerja di toko Indonesia, toko baju. Terus mari ngono enak pembeli ngomong ngene, "Mbak, sampean kerja ning kene ngene iki sip-sipan ta, Mbak?" "Ora, Mbak." "Loh, lah terus piye?" "Aku kerja ning kene yo budalku yo isu lah ke omah. Soalnya perjalanan ke omahku kan setengah jam. Kok teko toko jam 8 buka toko. Terus mari ngono tutupe jam 8 malam. Terus ya Allah, bayaranmu sepiro?" Nah, ngono. Mbak Ewi, Mbak cuti ke Hong Kong lho. "Terus bayaranmu piro, Mbak?" Lah tak dodoi. Bayaranku ki semene Mbak, biyen kan bayaranku sik 700 bolo. 700.000. Kuwi aku mesti sepedaan motor dhewe bolo. Makme kotor. Makem sendiri. Ya Allah, Mbak, sampean ki lho bayaran semono. Terus mari ngono urung sampean sepedaan motor dhewe, urung bensine, urung mangane. Apa ra rugi ning dalan? Gek padha raruwe anak. Ngono Mbak lek ngomongnya aku. "Apa ra rugi ning dalan, Mbak?" Yo lek dibilang rugi ya rugi, tapi piye neh wong golek penggawean angel. Otomatis kan aku wis ndek anak loro, ke anakku TK. Biyen 2011. Terus mari ngono Mbak ngene, "Walah mbok yo nekat wae, Mbak. Mbok yo nekat. Ning Hong Kong lho penak, Mbak. Masa awakmu dino-dino ya akeh lerene malah orang ngene iki ngadeg ngececer." Gek ning kono ki bayaran yo gede, ngono Mbak iki lek nyeritani bolo. "Mosok, Mbak?" Ngono wis rasa wedi rono ki. Ning Hong Kong ki wong ki rezekine dhewe-dhewe, ngono Mbak lek nyeritani. Terus mari ngono aku terinspirasi teko Mbak kuwi. Nah, terus aku neng PT. Neng PT ki anggitmu prosesnya piye, Bro? Prosesnya ya suwi dhewe, kayak goblok dhewe. Suwi dhewe. Kanca-kancaku sing tas tekoe langsung budal, nek sing 2 bulan budal, 3 bulan budal. Aku tok sing kawak 6 bulan bolo. 6 bulan baru oleh majikan. Kayak neng PT ki goblok yo an, ora sam pinter. Blok. Sering di didoi ambek kanca sing pinter-pinter, soalnya mau amar aku. Tapi aku ya dengan PD-nya ya tetap biasa, soalnya nyapa sing penting aku ning kono niatku api pengen nyambet gawe ning Hong Kong. Nah, kanca-kancaku wis budal dhisik kabeh polo. Aku sing keri dhewe. Aku 6 bulan baru terbang kue potong gaji 3.000 biyen. Neng kene saiki penak potong gaji cuma 2.500, kadang 2.200. Biyen aku 3.000 ke bayaran mung piro bolo. Saiki sisa gaji lo cacah iki untuk saat ini cacah saiki ki sisa gaji lo 4 juta 5 juta. Aku biyen sisa gaji cuma 1 juta piro. Tapi ya alhamdulillah. Lah bolo tak syukuri. Aku biyen ning PT wis mbayangne. Sok majikanku piye yo? Wong Hong Kong ki apa padha mbek awake dhewe ngene iki yo? Piye yo katoke? Piye yo klambine ngono lek ku mikir ki. Terus sok carane ngepelno piye yo? Jenenge Hong Kong kan Hong Kong ya dhewe lek sering delok kungfu kan ngono kae to iya. Adewe kan malih koyo kebawang ngono lho. Mosok ngono kuwi yo wong Hong Kong. Nah, ternyata wong Hong Kong ki yo biasa koyo dhewe ngene iki bolo. Ya koyo dhewe ning Indonesia ngene iki lho padha, tapi bedane Cina Hong Kong ambek Cina Indonesia beda.
bedone adoh. Masih omahe yo beda adoh lho. Hongkong omahe cilik-cilik simpel-simpel ngono. Lah Indonesia kan omahe gede-gede, kayak gosok mendino munggah mudhun nek neng Hongkong tidak. Gosok seminggu pisan. Seminggu pisan gosok. Terus mari ngono omahe ya cilik-cilik. Ade munggah mudhun ora lewat tangga, lewat lift. Sesimpel itu sebenarnya. Tapi prosesku terano suwi nang PT takoni lama. Nang PT 6 bulan. Tapi koncoku sing budal dhisik-dhisik tak critani. Koncoku sing budal dhisik-dhisik akhirnya yo enggak nganu lho bolo, enggak apa? Enggak suwi ning ngene majikan dinterminit. Dinterminit anak sing 6 bulan dinterminit, anak sing 3 bulan dinterminit. Malah aku sing apa? Sing suwe nang majikan. Malah tak akan ya Allah lek kelingan. Aku biyen jen penuh lika-liku nganuku perjalanane. Kayak PT ne biyen PT Malang Sawu Jajar kono. Aduh kula perjalananku ninggal anak loro. Anakku sik TK, terus sing gede arepe naik kelas 1, sing cilik TK nol kecil. Anakku padha ambek loro ki 2 tahun duwe adik ngono. Jadi kaya urut. Tapi alhamdulillah iso nglewati kuwi nang PT ya alhamdulillah masih goblok nang PT, tapi alhamdulillah rezekine apik iso finish nang majikan. Tapi aku melok majikan 6 tahun. 6 tahun di satu majikan terus pulang itu. Alhamdulillah iso gawe omah, ngekekne payupan gawe anak. Bersyukure kuwi bolo. Tapi prosesnya yo penuh lika-liku. Apa langsung pinter mbak bahasa? Tidak. Aku bahasa enggak pinter blas bolo. Aku isih ngertiku haya ngono lek dijak omong majikan. Samane kekel lho lek karo riwayatku biyen aku lek dijak omong majikan iku ngertiku haya. Akhirnya kan sing tak omong bocah umur 2 tahun. Winterku omong ya teko bocah kuwi ambek mendino disetelne TV. Jadi pelan-pelan isone ngomong ya teko cah kuwi anakku sing umur 2 tahun kuwi sing tak omong lek arepe ngongkon apa-apa nggawe bahasa isyarat. Lambene ngomong pomone apa ngono ya kon ngecomni susu, lambene ngomong perkara susu terus tapi tangane ngene-ngene ngono kaya ngomong gekno susu ngene semene terus diaduk terus ngene ngono. Pintere. Oleh majikan biyen kerja kabeh majikanku, majikan lanang wedok. Dadi ini aku ning omah cuma ambek anak kuwi, cah umur 2 tahun, enggak sangkut paut ambek mbah, penake kuwi. Alhamdulillah. Pokoke intine lek nyambet gawe ning Hongkong ya aja sangkut paut karo mbah. Wis mesti aman tentram tenan. Masa lika-likumu nyambet gawe ambek anak bos. Wah, aku ngantuk. Anak bos ambek majikan tetap aman pokoknya enak bae. Lek enak bae, aja takon menguji mental sampean. Lika-likumu berat, lek enak bae tak akoni. Pokoknya melok wong Hongkongnya ora enak bae, wis sing paling aman tentrem adem ayem. Masa anak-anak kalau kaya ngopo dhewe sik iso menghandle. Tenang. Kelingan zaman semono ya Allah. Penuh perjuangan lika-liku. Kudu semangat, kudu kuat. Ke pertama ning Hongkong yo nangis, sae padha wae lah polo. Yo nangis sae. Ke biyen kan HP urung koyo ngene iki, urung canggih ngene iki. Biyen HP ku sik Nokia. Nokia bolo.
Urung enek internet ngene iki, urung enek bolo. Biyen tukune kartu, sik kartu tuku langsung entek ngono kuwi. Pemene 10.000 ya langsung entek sak jam, pemene 20.000 entek 2 jam ngono kuwi sikan biyen jamanku. Saiki iki sik wis penak. HP canggih-canggih, internet mbludak-mbludak tenan. Jamanku biyen ya Allah. Jan nemen. Walah. Maka roh cah saiki sing kaya enggak sing sambat enggak kuat ngene-ngene alah ke opo perbandinganmu saiki untung enek HP canggih enek sing bantu ngene-ngene biyen wis angel tenan biyen angel kula bersyukurlah mbak-mbak sing nyambet gawe saiki HP wis canggih majikan di sini bersyukur potongan gaji cuma 2.000 piro bersyukur tenan zamanku biyen gak ngono kuwi tenan aduh semangat wanita hebat.